bapake pancen penggirong tok, mboke penyanyi profesional. Profesional nopo? Laris lho Mbak Kune. Kuwi laris mergo gembredek iki kok. Sing ngajari sapa Nduk Yola? Papa. Papa. Hah? Nyelok pakmu iki piye? Papa. Terus ya nyelok mbokmu wae. Mbak Uni ae piye? Mama. Oh, papa, mama. Terus piye? Iya. Mama lakinya apa? Matun. Ayo. Lah papa kemana? Ngarit. Ya ora cekrok. Ayo. Tambah ono Nduk aja mung papa ngono. Lah sinten? Papa Gun. Kok papa gun Mas asli lho. Gundul. Tapi suarane kelas 2 SMP lho kaya ngono jan Nduk. Ayo. Cita-cita pengen dados napa, Mbak? Sinden. Oh, sinden. Ya, moga-moga kasebatan ya. Sinden sing apik. Serasa kaya mbokmu nyelang kaya turuno bapak papahmu. Iya. Wonge alim, wah kalem. Iya, Alim. Angon limpe. Ayo kita calonnya sindene gelap pamanyan gitu. Ayo. Ini gelap. Boleh gelar yang mayang aku kan kari ruwak. Ayo. Kalau dikuyok-kuyok yoga ngono. Mbak, jangan kasih Mbak. Ayo Nduk, ilah terus ncayu lah apa tenan iki kae. Para lenggah nyuwun tepuk tangan.